Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dan sainjing niki kula kali panjenengan dipun paringi Allah kesempatan saged milai malih kegiatan-kegiatan ingkang sempat napa terhenti keranten Ramadan. Sakniki Syawal, Allah memberikan kesempatan usia malih dumateng kula kali panjenengan, mugi-mugi saged gunakaken wekdal-wekdal ingkang sangat berharga di sisa-sisa usia kita untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa taala. Ampun sampi kita sia-siakan usia ingkang setiap detik, setiap nafasnya adalah sangat berharga untuk keselamatan kula kali panjenengan. Para bapak, para ibu, saking kula pribadi ugi keluarga kula, mbok menawi wonten kelepatanipun salebetipun wulan Ramadan, salebetipun wulan Syawal niki, kula nyuwun pangapunten sak kata-katae lahir batin. Selajengipun pengaosan ingkang kita lampahi ingkang sakmenika kita bikak, mugi-mugi dipun paringi istiqomah kali Allah Subhanahu wa taala. Ingkang dados masalah ilmu ingkang kita pelajari, ilmu ingkang kita pirengaken, pernahkah kula kali panjenengan sedaya niki bertanya, takon dateng awake kiyambek-kiyambek, napa ingkang sampun kita pirengaken, napa niku kewajiban, sudahkah kita amalkan? Utawi larangan, sudahkah kita jauhi? Atau mungkin anjuran, sudahkah kita laksanakan? Niku harus menjadi pertanyaan setiap hari, minimal menjelang tilem, apa saja kira-kira ilmu yang sudah kita ketahui lajeng dereng kita amalaken. Nah, niki harus berusaha. Sebab wonten tiyang ingkang mungkin terkesan bahwa ngajine abot, ngajine angel lakonane. Bagaimana tidak, sesuatu yang kita dengar yang terkadang tidak mungkin kita laksanakan, terutama masalah sifat-sifat ingkang sampun terbiasa, sing boten mungkin kita tebihi. Sebenarnya agama niku mudah. Ad-dinu yusrun. Agama niku mudah. Sangat realistis dan sangat mungkin untuk bisa kita amalkan. Boten mungkin agama niku diberikan lajeng tidak mungkin manusia mengamalkan. Kita manusia biasa, sanes malaikat, dan ajaran agama selalu diberikan oleh Allah dan Rasulnya. Ini adalah supaya kita amalkan dan sangat mungkin untuk kita amalkan. Oke. Selama niki ajaran agama niku pinten se maceme? Titik napa kathah? Kathah nggih. Wonten wajib, wonten sunnah. Yang wajib-wajib napa mawon kuwatah. Dari sekian banyak perintah Allah baik yang wajib utawi sunnah, apakah kita niki bisa mengamalkan semuanya? Sampun apa dereng? Mungkin wonten sing sampun di usia yang seperti ini, mungkin wonten sing dereng. Lah, masalahnya nek kapan dereng, apa sebabnya? Sebabnya tidak lain misalnya ngeten nggih. Kita niki ningali gunung dhuwur ngoten nggih, ningali gunung dhuwur. Nek kapan kita ningali gunung dhuwur, Lajeng kita berusaha naik, yang kita persiapkan adalah lewat mana. Mungkin nggak kita niki memanjat gunung yang seperti itu? Atau mungkin menggunakan alat tertentu. Dan niki adalah bermula dari napa? Atine dhewe. Makanya setiap hari kita belajar. Siji, belajar untuk bisa mengetahui segala apa yang diperintahkan Allah, apa yang dilarang oleh Allah. Lajeng kemudian yang kedua, kita berlatih setiap hari. Riyadhah. Tanpa berlatih kita mboten saged. Berlatih. Berlatih untuk sholat yang baik, berlatih untuk sholat malam dan sebagainya. Berlatih, terus berlatih. Sing ketiga, mboten mungkin semuanya bisa terlaksana kecuali dengan doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tiga nih. Siji ngaji, nomor loro napa wau? Latihan, nomor tiga donga dumateng ngarsanipun Allah. Nah, ati niki nek kapan elek nggih mboten saged. Ati niki nek kapan penyakiten nggih kabotan. Lah, abote awak niki tergantung ati ini. Ati niku nek kapan kotor pun tah. Nggih. Ana wong niku kadang-kadang mboten saged ngaos gara-gara pegel. Napa kok pegel? Gara-gara nyambut gawe. Napa kok nyambut gawe? Gara-gara dituntut oleh kebutuhan. Sehingga mboten saged prei. Padahal Allah sudah memberikan rizki dan menjaminnya. Kenapa dia takut meninggalkan pekerjaan itu hanya sekedar nuruti perintah Allah? Berarti ada sakit di situ. Atine gak kona, gak nerima dengan apa yang ada. Iya, sampean gak duwe utang lah, utangku akeh. Lah, utang akeh mergo apa? Ada khirsu. Seneng. Keserakahan. Itu semuanya adalah bentuk penyakit hati yang membuat kita berat. Berat ngaji, berat sembahyang, berat silaturahim. Tapi begitu urusan duit, nggak pernah ada yang berat. Nah, niki adalah makanya Kanjeng Nabi memberikan gambaran bahwa rizki dan tawakal. Dawuhe Kanjeng Nabi ngeten, niku menggambarkan rizki dan tawakal niku Kanjeng Nabi menggambarkan kalih ikhtiari seekor burung. Lau annakum tatawakkaluna 'alallahi haqqa tawakkuli. Seandainya sampean tawakal nang Gusti Allah niki tawakal sing bener. Pasrah nang Gusti Allah, pasrah sing bener. La razaqakum kama yarzuqut thair, maka niscaya Allah akan memberikan rizki kepada sampean seperti Allah memberikan rizki terhadap burung. Taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Budal ya menten niki burung manuk niku dalam keadaan telihe kosong, wa taruhu bitanan, sore mulih dalam keadaan wetenge napa? Wareg. Saman tumon ana manuk ndang gawa kresek ngoten. Digawe meneh ngoten. Mboten tumon. Nyebar ten pundi biasane manuk niku diberikan Allah napa nggih? Kekuatan untuk bisa mengendus makanan di mana ada makanan. Dan nggak pernah sia-sia. Pulang pasti perutnya kenyang. Karena rezekinya ada di mana-mana. Niku manuk. Ono preine. Jadi nek mulai budal esuk, mulih sore. Bahkan membawa makanan berkali-kali kanggo anake dijujokno. Mosok menungso gak iso kaya manuk? Kerja gak prei, prei. Kula terinspirasi. Riyaya-riyaya kadang-kadang oleh 2 dina 3 dina gupuh nyambut gawe. Mbok yo prei. Silatur Minggu usume wong prei nyambut gawe. Bengi usume wong prei nyambut gawe. Terus sehingga awak niki pegel. Nek pegel wis gak kuat napa? Ngaji, gak kuat. Pun gak kuat hanya sekedar melihat kesusahan tangga, mboten peduli pun. Wis aku pegel. Iku bermula saking yang dilihat terlalu tinggi sehingga dia menyesuaikan keadaan hidup, sehingga khayalan-khayalan adalah terbuai sampai turu mawon mboten saged, timbullah penyakit. Niku ala bermula saking atine dhewe-dhewe. Lah, qana'ah niku Kanjeng Nabi menggambarkan ngeten. من أصبح منكم آمنا في سربه معافى في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. Barang siapa yang nopo merasa aman di rumahnya. Jadi nang omah niku aman. Aman niku napa? Nyaman, aman, gak diuber-uber utang. Gak ono kekhawatiran diuber-uber KPK, gak ono kekhawatiran di enting-enting tiang, aman nang omah niku. Nomor kalih, awake sehat. معافى في جسده. Awake sehat. Mangan yo enak, awake sehat. Turu yo enak. Lajeng sing nomor 3, duwe panganan cukup digawe saiki. عنده قوت يومه, ana panganan gak napa mboten 2 dina 3 dina. Pokoke ana sing dipangan dina niku. Niki terus Kanjeng Nabi, dia sama saja mendapatkan dunia seisinya. Sing digoleki tiga niku. Urip niku. Nyaman, tenang nang omah, lajeng ana jagane mangan saat itu. Sing nomor 3, dia awake sehat. Pun gak atik 2 dina 3 dina sampai setahun, apa maneh mikirno jange anakku ya apa, wis gak atik mikir iku pun. Sing garakno kita niki males lapo-lapo niku ngelumpukno dhuwit, nyambut gawe gak tau prei, mergo gak hanya dicukup makanan saiki, malah digawe beberapa tahun. Nah, niki yang membuat kita niki hati niki penuh dengan kesakitan. Nikulah gawe spirit pembukaan. Mila nek kapan ati niki mboten dipelajak, mboten di napa, tidak dilatih untuk ringan melaksanakan perintah-perintah Pangeran, sampai matek pun kita mboten saged nglampahi perintah Allah dengan baik dan benar. أقسام العباد في دوام التوبة. أقسام العباد في دوام التوبة. Pembagian tiang ahli ibadah di dalam berlangsungnya tobat. Istiqomah tobat. اعلم أن التائبين في التوبة على أربع طبقات. Kula baleni titik bahwa tobat niku ada tiga, ada empat tingkatan. Kita tarik sedikit bahwa syarat tobat niku wonten tiga nggih. Siji napa, getun atau berhenti nggih, berhenti dari segala macam kemaksiatan. Karena kemaksiatan itulah yang merusak kebaikan kula jenengan, karena kemaksiatan itulah sebuah penyakit yang mematikan. Makanya harus. Hentikan. Niku yang pertama. Maka tiang niku nek kapan atine rijik, gampang lakoni keapian. Tapi nek atine kotor, puntah, diapa-apano abot. Lamun gelem ana sing dipurih teng mriku. Niku ati kotor. Ati kotor niku kita mboten semerap, cuman kenek dikelok tekok dohiri. Ati kotor niku termasuk hasud, dendam, iri, dan sebagainya. Makanya wonten pepatah Arab, nek kepingin roh atine wong niku kotor napa mboten, ditingali nduke tingkah laku, antara lain sing metu teko cangkem iki lho apa. Nggih. Ada pepatah Arab, kata-kata hikmah, kullu ina'in bima fihi yamdahu. Setiap tempat niki pasti akan mengeluarkan sesuatu sesuai dengan isinya. Jadi nek kapan isine apik, metune mesti apik. Wonten kendi sampean iseni banyu putih, metune nggih banyu putih. Kok kendi kok isine banyu putih, metune abang utawa coklat, wae kan medekno. Makanya tiang niku nek cangkeme apik, gak kemalan ngrasani, gak kemalan ngilokno wong, nyenengno wong lah, itulah hati yang baik. Kita niki ngrasani tiang, elekne tiang niku ping pinten? Kula mboten ngrasani niki sak temene, Gus. Ya padha ae. Itulah, nggih. Berarti kita niki harus berhati-hati. Isine ati niki gak kena digawe-gawe. Gak kena wah, suatu saat dia akan ngelokno wong, nyacat wong. Nah, nikulah isine ati. Jadi kehasutan. Tingkatan yang pertama, ayyatubal asi wa yastaqima ala taubah ila akhiri umrih. Tingkatan pertama niku tiang yang melakukan maksiat niki bertaubat dan ingin selalu istiqomah di dalam tobatnya sampai akhir hayatnya. Mboten tobat lombok. Jadi selalu berpegang terhadap tobatnya. Saya tadi malam bertobat atau saya barusan bertobat. Selalu ingat akan dosa, kalau saya lakukan nanti saya akan kembali kepada dosa lagi. Ya, istiqomah bertaubat. Fayatadaraku ma farrata min amri wa la yahdutsu nafsu bil aud ila dzunubih illa zallat allati la yanfakul bashar anha fil adat. Dia menempuhi segala sesuatu yang pernah ditinggalkan. Mangkane posone sing biyen ijik nom-noman tau ditinggalno krana saking uripe lingkungannya dan sebagainya niki mboten mendukung. Hari ini sadar bahwa dulu pernah nggak puasa berapa tahun, dulu pernah nggak sholat berapa tahun, niku disauri kabeh. Dulu nggak pernah zakat berapa tahun, disauri kabeh. Lajeng berusaha untuk tidak terbersit sedikit pun dalam hatinya kembali kepada dosa. Kecuali nek kapan kepleset, nek kepleset wis gak kena niku wis sifat kemenungsan. Asalkan tidak terencana kepleset niki wajar sebagai manusia. Sehingga nek kapan hati niki sampun dijak-ajak tobat bersih, maka yang dicari adalah hanya kebaikan. Memandang segala sesuatu mencari hikmahnya. Dikai loro sabar, dijarak tiang memaafkan. Karena dia selalu mencari kebaikan, bukan mencari dosa. Dilokno wong ya wis gak bales. Dikai loro ya sabar, dikai urip soro ya kona nriman. Nikulah ingkang dipun wastani at-taubatun nasuh, tobat sing sae. Lan jiwa yang seperti itu namanya an-nafsul mutmainnah, Jiwa yang tenang. Sampai nanti Allah mengatakan ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Itulah. Sing nomor kalih taibun salaka tariqal istiqomah. Tiyang sing tobat yang selalu berjalan di jalan istiqomah. Dia melaksanakan perintah yang wajib semaksimal mungkin. Jadi nek mari tobat sembahyang 5 waktu niki temen-temen di jogo. Jadi setiap pikirannya dari satu sholat ke sholat yang lain selalu seolah-olah menunggu. Sehingga pekerjaannya hanya dijadikan sampingan untuk menunggu sholat berikutnya. Iki saiki mari sembahyang subuh. Wah, mari ngono sembahyang zuhur wis tak nyambut gawe dhisik. Lho ngoten. Oh, gak nyambut gawe tak sembahyang dhisik, tapi tak nyambut gawe dhisik. Jadi tujuannya akhirat, dunia namun sebagai alat. Lah kita kan kuwalik. Sembayangnya ditunda, tunda. Nyambut gawe ini diforsir. Lembur ae kami subuh. Subuh bangkong. Engko jadi praine lho kapan praine niku? Nah, inilah orang yang ketakutan hidupnya, khawatir gak keduman dis. Apakah seandainya dia kemudian mengikuti perintah Allah lantas kemudian dia melarat? Tidak mungkin. Maka orang tidak akan merasa manisnya iman sampai orang itu punya keyakinan bahwa ma napa nika asobaka lam yakun liyukhtiaka wa ma akhtaaka lam yakun liyusibak. Sesuatu yang dipastikan Allah terjadi pasti terjadi. Sesuatu yang dipastikan Allah tidak terjadi pasti tidak terjadi. Baru saged merasakan iman. Artinya apa? Nek sampean pancen hari ini sampean akan mendapatkan rizki dari Allah misalnya 50.000, siapapun yang menghalangi dan mengurangi tidak akan bisa kalau memang 50.000 ada di tangan sampean. Hari ini sampean tidak akan mendapatkan rizki kecuali hanya 5.000, maka siapapun yang akan membantu untuk mendatangkan 50.000 nggak akan bisa kalau memang takran sampean 5.000. Berarti nek nyambut gawe nek wis wae sembahyang ya wis sampean tinggal, gak usah wedi sapa-sapa. Nek pancen rezeki sampean teko ya wis teko ngoten lho. Lah niki lah sebuah ketakutan. Napa tiyang niku wedi? Makane kita tingali dawuhe Kanjeng Nabi niku sering nggih. Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifah. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir napa jeneng falyukrim jarahu. Bahkan ada ma'amana bi man syab'ana yauman wa jaru jayun ala jambih wa huwa ya'lam. Artinya apa? Setiap kebaikan yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya selalu disandarkan kepada barang siapa yang iman kepada Allah dan hari akhir. Bahkan innama ya'muru masajidallahi man amana billah wal yaumil akhir. Yang meramaikan, sing gelem ngaji, sing gelem meramut masjid hanya orang yang beriman kepada Allah dan hari akhir. Napa kok dipisah Allah dan hari akhir, padahal iman kepada Allah, malaikat, kitab, rasul, hari akhir dan takdir, rukun iman. Tapi Allah mengambil percaya kepada Allah dan hari akhir. Sebab orang itu biasanya terpacu untuk melakukan kebaikan karena dia percaya bahwa setiap perbuatan nanti akan dibalas di hari akhir. Nek wis gak percaya sampai dina akhir, nek besok bakal ana siksaan, males. Jadi niku tingkatan tobat ingkang kaping kalih. Dia selalu melakukan kewajiban, meninggalkan dosa-dosa besar. Illa annahu laisa yanfakku an dzunubih ta'tarihi la an abadin. Kecuali kalau mungkin satu tempo dia melakukan dosa tapi tidak terencana. Kepleset, mboten kepleset nggih. Istilahnya dia melakukan dosa tapi sama sekali sebelumnya enggak ada rencana. Terjadi begitu saja. Keplecuk lah gampangane. Nggih, kados napa setiap nabi, kados Nabi Musa nate ngantem tiyang lajeng pejah, niku lah tidak terencana. Tidak terencana. Nah, kita sering nglampahi dosa yang sama sekali kita tidak wis nek iku dosa, ingin menjauhi tapi ijek tetep. Nah, sering kadang tiang mertamu, kadang-kadang wis ojo sampai muka-muka nek kapan ana tamu ojo ngejak ngrasani ngoten nggih. Tiba-tiba saja ngrasani, kita ning mirengaken del. Engko diwenggokno liyane ngoten, meleset maneh, dienggokno liyane, meleset maneh nang ngene ngrasani. Lho, niki adalah sesuatu yang sulit kita hindari. Sulit kita hindari. Padahal mestine dikon ngelingno, amsik alaika lisanak anil ghibah. Menengolah, ojo ngrasani. Tapi itu tidak mungkin kita lakukan karena orangnya kadang-kadang khawatir napa gak enak atine. Nggih. Nah, niki nek kapan wong lanang kadang-kadang ngono penggawean jarang ngrasani, kira nek wong wedok. Lah, nafsu yang seperti itu namanya nafsul lawamah. Niki tasik tingkatan ingkang sae. Nafsul lawamah, jiwa yang selalu menyesal, banyak penyesalan. Jadi dhek niku menyesal niku sepanjang hari, tidak hanya pada saat selesai melakukan dosa, tapi sepanjang hari dia menyesal. Dan Ramadan kemarin kita sampun melaksanakan puasa, malamnya kita napa nggih dersan dan sebagainya. Mugi-mugi sedaya ingkang kita lampahi niki estu-estu sebagai gambaran penyesalan atas dosa selama setahun nggih. Niku tingkatan tobat ingkang kaping kalih termasuk tiang ingkang sae. Dia selalu berusaha untuk nambahi timbangan amal apik, ngurangi timbangan amal elek. Untuk membersihkan timbangan amal elek niki mboten mungkin, sebab menungso niku kejadian itu kok lemah, kelekan selalu jibrat kali lemah. Mboten mungkin ngilangi keelekan belas niku mboten mungkin. Tapi yang bisa kita lakukan adalah menambah kebaikan. Nikulah sebagai pembukaan, mugi-mugi manfaat. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.